Bapak Wakiti, Sugeng Sonten. Bos-bos kita Bos hari Wandi. Bapak. Ini Mas Gito. Pak Haji. Mas Joni. Oh, Mas kok kenal kabeh? Bapak yang pacarku. Bapak. Nggih. Nah, Siapa iki? Mak Bos Edi, Bos Oh, Parti, nggih. Bos Parti. Bos Parti. Sugeng Sonten. Swantenipun yo jos lho. Bos Dawer. Bos Rabi tiba ya. Iki. Yo. Bos Wakiti, Mbak Yeye. Iki pacarku sing nomor 73. Pacarku yo oke-oke ning CEO kabeh aku nek wedi lho kandhane kowe. Ya ampun. Ya ya yo, ya ya yo. Aku kelingan pakai mas biyen tak ler-ler ning jaga kebak tulisan karo kasih Bos Wakiti. Ya Allah. Ini kalau kalem banget kok Mbak Yeye. Wes mbok entekke kalau Mas Nano. Wih, lemes. Oh ditelaske niki nggih. Loh, iki lho, masih isih. kok. Ya Allah, masa aku tekan Kudu kene ya dibagi. iso. Nah, Mbak Yeye satu lagi. Kulo dereng lho, Pak. Iki kok kayak kene kabeh iki jane mantanmu jan ya Allah. Kalah. Kalah set nggak kowe ya. mau. Nggak suka saya kayak gini. Kowe Aku iki nggak di- suka. didol teki ning Pak kroso kowe Wakiti, iki. iki ketok disirep kene kabeh lho. Didol teki Lah ning kroso. ditentekke kabeh. Wis entek-entekno. Mah Ya. aku nggak Ya, ya, suka, ya. saya nggak suka. Oke, yuk lanjut ke sini. Pak Depario, entekke kene kabeh aku ora kebagian lho. Enggak usah. Pak Dewakiti iki ora eling aku disirep Nah. kene yo. Pak Deparyo sampun titip ning kula Malah wau aman aman nggih, Pak De. Pak Deparyo sampun titip ning kula alhamdulillah. Kita tidak ingat saya. Ayo catetan. Catatan sak jero. Oh. Katana luntur saya merhati. Aku bae dadi karwa. Ya. Soko. Oh.
apa piye to? Aku Aduh, kok aduh, aduh, aduh. aku iki gregeten lho, Mas. Aku ket mau wis mengempet lho. Arek kaya kernet. Mbak Yayan belum. Di sini sudah keringetan lho. Oh, Deno. Iya, bar Oh, niki. bagian Deno. Oke. Berarti niki ditelas kirian nggih? Siap. Oh iya. Nggih. Engko bar kuwi sayangku. Nah. Halo, Mas. Catatan sajroning ati datan luntur saya ati aku kowe dadi jarwo marga ning kupon asmara. Pak Wakiti Setunggal ngersake ganti lagu. Bos Wandi niki Deno. ngersake Deno. Oh, nggih. Versi congdutan ganti.